Lah sing iki kepincut dhuwit 100.000 repis. Salah sijine bakul Batagor Ider, warga Kelurahan Kedondong Kutha Mojokerto, nekat dadi kurir sabu-sabu. Wong lanang anak loro iki dicekel anggota Satreskoba Polresta Mojokerto pas njupuk rong poket sabu-sabu sing api diiderno pas malam tahun anyar wingi. Lulut Pungkasadi, warga Kelurahan Kedondong, Kecamatan Makersari, Kutha Mojokerto, sing dodol Batagor Ider iki kepaksa diamano bare anggota Res Narkoba Polresta Mojokerto, polae nekat dadi kurir sabu-sabu. Wong lanang anak loro iki dicekel anggota Res Narkoba Polresta Mojokerto nang dalan raya Empunala pas jupuk paket sabu-sabu sing rencanane ape diterno gawe perayaan malam tahun anyar. Teko dicekeli tersangka, polisi sok nyita barang bukti rong poket sabu-sabu, abote 5,45 gram sing ditemokno teko omahe Lulut Pungkasadi, salah sijine bakul Batagor Ideran. Kasat Res Narkoba Polresta Mojokerto, AKP Singgih Kurniawan ngomong, tersangka Lulut iki wis dadi target anggotane. Teko omongane tersangka, dekne ngaku nekat dadi kurir sabu-sabu, polahe kepincut perangan 100.000 repis, saben jupuk barek ngirim sabu-sabu nang uwong sing pesen. Ngene, waktu iku arek-arek ono informasi tekan masyarakat, ono transaksi nang wilayah, Jalan Empunala, Terus arek-arek melaksanakno pengintaian dan akhirnya kecekel lah arek. Kecekel ya? Kecekel, setelah kecekel terus di apa? Gledang, di gledang yang ngomai untuk BB itu. Berapa gram dan? 5,46 gram. 6 gram ya. Dan iki pengedar kurir atau banten dan? DS anu dadi yo kurir yo budak. Ya, kurir ya. Teka kelakuan iku, Lulut kepeksonya kukru nang sel tahanan Polresta Mojokerto, mereka isok totolan Batagor maneh. Aminuddin Ilham, CTV.